Bounce with it, girl. Dance with it, girl. Get with it, girl. Put the bang bang. Halo guys, ini di Pantai Tunmun Samseng, pantainya sekitar jam 3 sore, cuacanya masih panas, ceria. Ini mau jalan-jalan ke seberang sana itu. Ini Bu Guru ya juga ikut. Jalannya berliku-liku. Jalan raya masih diperbaiki. Ini bis. Ketok e cakruk-cakruk kae lem lebu eling kuwi. Lebu terus juga kono kae. Iki ning dalan lebu iki. Kuwi iki. Iki rene iki lebu sing kono kae. Sing kuwi lho marep ngare wong mek marep iki. Nek sing mau ana bali iki ngono. Iya. Kok kan metu turut pinggir apa ngelangi ya? Ya udah kena lah. Wow, ini lo pintu. Kok gak mbak wih? Naik kok sama kodok watu, tapi mana? Merusut! Enggak, bila enak panjatan ini, mesti enak tangga ini. Gak oleh wih di kancing, Bu. Enak kancing aneh lah. Kok sempat ngomong pindarannya apa? Ini siapa tak? Ini mesirai. Dok remis tak? Ayo jalan ay, ayo. Kau nak naik payah jam ngarang anjar ya? Napa juga orang ke payung? Nam tarone. Eh, ora ana sing gawa payung teken ya. Iki payunge iki lho. Kok dienggo lamtara gong eh. Lamtarane. Eh, sing gawe.
cilik. Aku kan praiki dalane. Nasar balik. Balik meneh nasar. Udu iki lelek kuwi lho buntet, Mbak. Ayah ora lah. Lah iku kan belok rono to, Le. Lek ae lho wong lho. Walah. Ai, lah kok buntet iki. Kingke kon piro iki nggih? 7 menit tadi, 7 menit tadi. Iku sampe kamera iso ngasih nomor. Iya mata di bujuti kita. Nak wes, nak wes. Hilang ya semua ini. Ini dalam lebu jati lawang ni. Lokasinya paling angker ini adalah lihat angker. Ini rumah zaman dahulu kala, enggak ada yang menempati. Tuh tanamannya banyak sekali. Tapi ini banyak mobil mau ke pantai cari ikan. Menelusuri jalan setapak. Mbak Nur, bakar sih jenenge tai menuk ki sendi. Aku krungu sih tai menuk ngono kae. Tai metu. Bukan tai menuk. Tai menuk. Akarnya. Kobongnya tak nah, ini teman-teman. Ini akar-akar. Mungkin gapurane lebih dhewe kene iki lho, Mbak Kalu. Dome endi? Mapura kono kena mlebu ya, arek. Iki ora kok. Sepun di? Kuwi teka anjing kowe. Ora gapura kono ki lho mlebu dhewe iki kale. Lah lha kuwi ki terparane neng ndi? Rene jero iki lho. Lah wong dalan iki ki omong mlebune gapura. Sik tak ndelok gubuk. Ini lihat. Oh, tambah tua. Mudun no. Apa sudah ya, hati-hati lo ya. Bu, mana kalau? Apa? Aja nang kono. Dan kene ae arek kamu dan tapi piye lek kok ora iki. Iki lho. Pite, kepite. Hah? Lek munggah nggih. Yen kok terus tak geret. Paling mungkin pas pasang lho. Iya. Ini ini orang Sulawesi cari ikan merah-merah. Ya, cari ikan. Sik. Ayo mungkin akan mutu iki. Sulap lho, Bu. Saya tak golek sing ora sulap. Awas alon-alon aja nyolot. Mbak Nur. Hey. Sing diomong kae kono lah paling. Kae kan di renang. Lihat itu orangnya enggak takut sama air.
duduk di sana. Saya tak pencet kok video, Bro. Hati-hati yo. Itu kan enak kan fotone. Oh, iki lho, Mbak. Potret. Oh iya, Mbak. Saya ngatek kok, Mbak. Tangannya bedak nang. Iya, betul. Ayo, Susanti ya. Lo, kelar rusak. Iya, tambahin. Ini tambah. Saya kurang bener. Nak foto jelek lagi, kurang foto ya. Video ni lah nak anu yo, ala foto ni kilo yo. Dan tangannya dah pelang. Ya, Sam. Abas, tengah teka tau, cungunai. Eh, teka kena lah tu. Dermaga. Ini orang cari ikan, guys. Halo.